Terima kasih Dek Mufidah. Ganceng kok elok. Upama aku penonton, Mufidah iki tak sampe. Wah, nggih. Kane aku jalan nyamar ya ra patut. Nggih. Ada layang, Ada nawolo. ono layang. Oke. Katur Mas Dalang Catur Nugroho. Katur dan rombongan Nugroho Laras Grup nggih. minta lagu Capek Gunung. Capek, Bro. Pak Lurah Imam Santoso mau nyanyi sendiri. Cocok iki, Pak. Nggih. Maringi bonus Pinten, Pak? 100, 200, 300 masuk kas Nugroho Laras 50%. Yo, Mbak, kira berbuka ngono Pak aku terus do gelek-gelek. Nek bakdo kena lho tuku apa-apa kok le. Nggih, Pak Imam menika nggih kakak suwun. Pak Imam monggo Mas Agus. Nggih. Nek panjenengan mau saking Pak Is.